Moci, piye Ci? Iki tanggal 2 Mei 2026 kilo bolo. Iki ada tamu terus tiba-tiba ya membawa kucing. Iki jarene iki anake Moci. Piye menurutmu? Menurutmu bolo iki lho kabeh 5. Kabeh iki 5 gek padha kabeh. Ku lho bapake. Kuwi Ci, Moci, piye Ci? Ayo Ci, dikasih makan Ci. Ci, mesakne ibuke anak-anak iki lho, piye iki? Ci, Moci. Lho, Ci. Moci. Piye Ci? Moci. Wis pokoke iki mau jan kekel tok bolo isine. Jan kekel pokoke. Lah kok tapi yo seneng juga ya. Tapi iki kombo. Iki kok Moci kuwi suka apa enggak urung gunggenah bola. Ora wani buka aku anu kombonge engko lek ditukari piye dikira uduk anake. Ya. Ya, Ci. Kok coba dibuka ya, Mbak. Oh. Ya. Oh, bener ya, Ci. Coba dibuka ya jali piye. Iya, Bu. Oh, iya. Ya jal dibuka. Ci. Iya Ci, kilo, ki anakmu ki, kilo, rene, enggak, ndang ki, kilo, sampean diendangi anak-anakmu, kilo anakmu lebu neh pol, ki, diendangi anak-anakmu ki, dongakne sehat ya Ci, anake bendang gedhe kok kaya sampean, tapi aja nakal ya. Dongak-dongakne aja nakal kayak sampean. Preman kampung lek sampean kuwi. Asik ya. Iki lho, ayo di. Coba apa mlebu rono, mlebu kombong. Ya, wis mlebu. Ambus-ambusan. Lho. Disayang no, anake disayang. Yo. Anake disayang no. Aplong. Moci. Yo, Ci. Sampean ngono iki pikiranmu piye? Apa merasa gimana, Ci? Yo, anakku. Ci, ngono. Ya, tapi ya ngono. Nah, gitu loh. Nang. Kuwi anakmu Yo, kuwi. lho. Nang. Kuwi piye kuwi? Yo, Ci. Moci. Oh pinter ternyata Moci, aku tadi takut lek piye lek ditukari. Jan enggak bolo. Wah. Ternyata Ngerti lek anak. Ngerti lek anak